Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Islam menikah sesungguhnya yang diterima oleh Allah, yang diridhoi oleh Allah, yang diizini oleh Allah. Islam ingkang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ajar-ajaran yang melalui Al-Qur'an menikah. Mokoh kathah Islam menika golongan boten mengakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk meninggalkan syariat. Wajib sholat menika ditinggalkannya lan niku nggih. Wonten ajaran ingkang Islam yang meninggalkan syariat kadose nggih sae, tapi kenyataan niku mempertuhankan diri. Nah niku nggih, Allah ada di dalam diri meniku. Kalaupun ada Allah di dalam diri, Allah bertajalli di diri menikah mung sak detik, tak lebih dari itu, tidak 24 jam. Sehingga ada Islam yang mengajarkan aku berguru nang awakku dewe. Lah menikah seakan-akan Tuhannya itu lekat di dalam dirinya 24 jam lebih, sehingga tidak melakukan hukum-hukum Allah yang melalui syariat, termasuk mboten percados dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki salah setunggale doktrin pembodohan menika mengatakan, berucap narasumber sing kados kula ngeten niki, lek ilmu iki gak kon bayar gak manfaat. Lah niki lek wong tuwa nang anak sak kabehane, anak nang wong tuwa nggo rokok iki tok. Lah niki ajaran letake ten perkumpulan niki niku nyoto-nyoto sesat, termasuk kula pun mlebeten mriku, tapi kula sadar bahwa ilmu ini hanyalah tipu daya, akal-akalan, gendam-gendaman yang berkhodamkan jin, yang bersekutu dengan jin menikah. Maka jamaah-jamaah tertipu ten mriku dengan berdalil di baiat setiap hari kelahiran menika dikengken nyelameti tumut perkumpulan menikah. Pada saatnya ada seorang kelahiran di bulan ini cuma 2 orang. Niku mboten dilaksanakaken. Ngenteni enten jamaah malih mungkin lebih dari 5 atau sampai 7. Nah niku maka ya terus amplopane nggih kalebih kathah akale narasumber sing nglampahi ilmu-ilmu ngoten menika. Nggih, lek iki ngombe gak dosa, lek iki zina gak dosa. Lah ngoten niki buka aib dhewe apa sombong pamer ilmune. Ilmu ya ilmu apa wong sing diajaraken nggih cerita sanes menyampaikan ilmu sing sak benere hake Allah, cerita dongeng tentang lakune awake, tentang lakune gurune menika. Lah nggih atos-atos panjenengan boten nenten guru berguru kepada dirinya sendiri kecuali nggih melalui bisikan-bisikan jin menika, sehingga kados sing nggih bener tapi kenyataane membudui jamaah, membudui perkumpulan menika melalui bahasa-bahasa doktrin ingkang kula ucapaken menika. Dadosipun sesungguhnya guru ingkang kekal abadi menika nggih Datuwah Ar-Rahman Rahim menika. Dat menika pencipta ayat-ayat menika, pencipta lafal Allah, pencipta lafal Muhammad, pencipta makhluk-makhluk ingkang di dunia niki termasuk nggih menungso. Niku guruipun panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin, panjenengan ingkang tanglet kathah ajaran menika sing kados kula ucapaken menika manunggal ing kaula Gusti
Adapun nggih menika kula sampaiaken niku boten 24 jam. Panjenengan menika tidak bisa berguru pada diri sendiri. Krana kita niki enten sing damel, krana kita niki nggadahi pangeran, nggadahi guru sejati abadi kekal menika Datuh Ar-Rahman Rahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.